marang Gusti Kang Maha Suci Kang Maha Welas Kawanasi nunuhun yang magung mugi angsal pitulung mugi angsal selamat saking kula separakan sesedaya para seniman lan seniwati manunggale budaya seni warisan sing para wengali sing nenek moyang Seni sandiwara Yuda Putra dipumpin pindu manteng Bunda Jatarwini penanggung jabe Mas Haji Agus Mukidin pelindungnya Kang Kaji Ali Wardana sekretaris Kang Soklon Mamelana alamat saking rambatan kulon bangkit kecamatan saking Lompeneng Kabupaten Indramayu sampean sedaya sami nyakseni sedaya sami kumpul sedaya sami ngormati nyuwun agung ing pangapunten nyuwun jembaring pangapura nyuwun jembar ing pangapunten seniman lan seniwati manunggale budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang seumur beli bakal ilang seumur beli bakal sirna seni kang wajib dihati-hati seni kang wajib dipuji-puji seni warisan para leluhur sedaya salam hormat kangge Bapak Jadewe minangkane Bapak Slamet sareng Ibu Lindriani Dewi minangkane majikan non sareng majikan baik kedik minangkane Bapak Rasam sareng Ibu Caria sedaya tumut ngormati rame-rame suarane lama-lama di gawang-gawang dalam majikan adine majikan minangkane mimidiana majikan tua Bapak Rasam matur kesuwun kesenian kabudayaan jasane tampilo mengayangan
kali seni lumayan kanggo hiburan sing maksudnya ngrapetaken wong meduluran bapak rasa majikan sepuh sareng mimini dianake ke adik saking loyang kagem ati adine majikan dewe Mimi Tiara saking loyang siap seni aja lali sarang Mimi aji cari nya kedi wong taman sari leya nok jinsa mama judi nok nenek sidoarjo Cikedu nok puja mami nenek sekading alon dikit kak sawise aya dene sampean ngumpulaken kabeh para warok coba sawangan maring sampean kabeh para warok kasih ketinggalkan sampean nurut dan patuh atas perintah sampean majikan nom dewek minangkane mama Ciko sareng dede Ciko dede nasai di bonone bokat kaya dene sampean iki ngupai pitutur lan warah-warah kabeh para warok mangga terangaken Kang Joni nggih kula kabeh bocah-bocah badegan mungkin sira rasakaken tampu pancen bener Kang apa sing dadi maksud kelawan tujuane jikaken ning waktu kiyen Joni si kakang arep wawan rempuk lawan sira-siraan kabeh supaya sira orang duwe rasa penasaran rasa curiga oh sing tayang konon Kang ana paribasane Jawa Bontar Maje kali banjir beli mungkin ning gunung ora ana udan beli mungkin kodong parigesek lamun dipangreng ya bito dipati sampean ngumpulaken kula tentune ana rempugan ayo jelasaken Kang iya Joni senajan regane anggang budani minangkane bos CDN debek dibereng indanet sampola di sarang Mimi aji cari nok jinsek mama judi dekading mama Santi sana saudi Mimi amal singana ning lihat diewe si kakak ngumpulaken sira saking gunung dengan ning sejeroning gua iya lamun sira rasakaken penasaran sebenarnya si kakang lagi mikiraken kayak kakang Ronggo Sakti Joni oh dados panjenengan iki lagi mikiraken kakang Ronggo Sakti kakang Ronggo Sakti kenang apa kono Kang mungkin kayak sira durung weruh lan durung paham sebab apa kono sing selalu parek lawan kakang Ronggo Sakti ya uwal si kakang ya ki sapa maneh dereng basane kakang Ronggo Sakti ngalor si kakang melu ngalor oh kakang Ronggo Sakti ngidul si kakangnya melu ngidul ya iya selalu parek lawan kakang Ronggo Sakti ya kayak ora aduh ora parek seuyunan karo kakang Ronggo Sakti sampeyan kita bener Joni iya cuma mangkenen priwe kono Pak
tak sawang lan tak deleng kaya Kakang Ronggo Sakti ning minggu-minggu kiyen Joni. Mama adepang ayah adepang matur kesun sang hormati mimine adepang sareng bude eni bos cede enek kedik sing de cibereng indah nyanti ngan sayang selawase sareng mimi tiara wong loyang kanggo hormati. Kakang Ronggo Sakti selalu membungkam 1000 bahasa loh sing akeh ngelamun waktu-waktu kiyen Joni. Oh, dadi kaya Kakang Ronggo Sakti ki kaken ngelamun. Ya bokat kono Kang. Kakang Ronggo Sakti ki duwe pemikiran sejen. Bokat ya plito duwe cita-cita sing durung terlaksana ora wani ngobrol karo si Kakang. Ya sing dijaluk ning si Kakang. Oke. Lamun kaya Kakang Ronggo Sakti duweni tujuan Iya. ingkang terbuka kelawan kula sebagai bawahan Joni. Bener Kang. Apa sing dipengeni, apa sing dari tujuan. Iya. Cuman Kakang Ronggo Sakti sengaja ngundang si Kakang pokoknya ngumpulakan kabeh bocah-bocah padegan Iya, iya. ngomongnya anak suatu sing penting gini Joni. Oh, dadi sengaja ngumpulaken ana sesuatu sing penting. Ya bokat kono Kang. Bokat kaya dene Kakang Ronggo Sakti ki wis ora seneng deleng tarjo karo sopan Kang. Si Kakang tujuannya memang durung weruhi Joni. Oh, durung. Apa sih jadi maksud kelawan tujuannya Kakang Ronggo Sakti? Iya. Sampun lali bae selawase ayah kembar pranggong jangan sareng papa mama Nadia bos es gandrung kapilih mama yang pin wong blek parenek kedik aja lali kang lebegal gunda lebegal mundak jayane gading mas ko aoi sanum tempel wetan sing ini. Jadi cari kula masalah kulo Kang. Apa maning Kakang Ronggo Sakti selaku pimpinan kula ya. Artine karo bawahan ku transparan, terang-terangan, kepengenan apa, kebutuhan apa, bokat semorone kaya robot bisa membantu artine kebutuhannya Kakang Ronggo Sakti Kang. Ada si Kakang mikir emang kene Joni. Apa kuno Kang? Bakal wis murka, bakal wis sewot. Iya. Urwa dewek sira Kakang Ronggo Iya. Sakti. Apa nembune? Bakal Iya. wis sewot urwa dewek sira sering ditempilingi ora. Iya Kang. Kakang Ronggo Sakti ku artine wonge dosa Kang. Aja maning ngomong salah, ngomong bener kebakan dheweke ora atine rasa ya kita sering terpilih tapi kita sabar seorang bawahan Kang. Ya iya nih mau none Pak. Iya. Biar kita bareng lawan priwen. Oh. Bupati-pati Kakang Ronggo Sakti sewot kemungkinan kitane salah. Iya anu mah. Lamun kula mari melok karo Kakang Ronggo Sakti. Oh, nek kitane mangan ap. Udah Wah. Pak. Oh, si diwatiri. Arep nyopet maning sira. Wong wadon ngejak pegatan bae ora. Bocah. Oh, buru-buru ana sing demen. Cuman mengkenen gini Joni. Apa kono Kang? Si mau kita gelendang-gelendang jental-jentul ning kene. Iya. Apa Kakang Ronggo Sakti ki beli krungu-krungu konon Jon. Oh, apun seorang pimpinan. Ari anak buah mah artine wis teka. Ibaratnya tipruk anak buah mangane kerupuk. Bakal pimpinan artine ku glendang-glendeng mangane baju lenteng mangane daging ayam. Enak bae harus pimpinan mah. Beta teh pimpinan make modal Jon. Iya. Padahal siram modal tenaga. Iya, anu dua Kang. Pimpinan wajar ake modal. Iya. Aja iri toli. Ya mau sini jaluk kok aja dua pemikiran sing kayang konon. Hari kula mau kerja ya beli. Ana paribasane Kang kiyeng ora kanggo ora kiyeng. Lamun kayak dene Kakang Ronggo Sakti diseneng karo kula terang-terangan Kang. Sebab apa? Soalnya Kakang Ronggo Sakti bengen itu kayak bener bae. Ya weruh. Bocah wadon
Arep peteng kabeh Kang Rangga Sakti ku Kang. Sira mari apa-apa. Weh, kader begini apa sih? Kang Rangga Sakti ku. Apa toh aja wedi. Kader Kang. Waktu wadi setan kian bangun kayak apa? Tidak pilih bisa ciri nangis. Kok tidak kenapa kader Rangga Sakti ku Kang? Aja wedi Kang. Dadi mangkene enco. Piye? Dudu kadang-kadang tutugaken ngomonge tutugaken beblesake ayo oleh ora bakal sewot. oh Kakang Rangga Sakti boke arif lan bijaksana gagah kepertela mulane ke bocah wadon langsung demenku demen kabeh Mau kasih diomongaken ka mengkonon kan ha? siapa sih ngomong Kang Siraka mau ka? wah salah bungut tok Kakang Nepi iya rasane siraka. iya beli sewot Awak kebukan sira baca. iya Coro betul pula wong maaf Kang tak bayar sepenuhnya siraki kerjaan kita ki. iya anu le Kang kita nih ngomong apa sekarang Kang ngomong bener-bener Leng gila Kene mangkene Kang. Sawise sampean matur kesuwun sanget kangge Mas Jupri wong ngamis dhewe matur kesuwun monangan sekecap li bisa ngucap majikan tuan bapak rasa ibu carian sarang majikan namanya gede menangkan ibu lindringani mama Ciko dewe Kacung Ciko Dede Nasya sarang nok nenek sing doar jucik kedunge kedik nok ujak mami nenek sekeding sampun lali bae selawase kang saking sing demulu ayam sarang mimi aji cari nok jense mama aji gede salandi mama Santi sing arang Saudi dewe disawaning kula sampean waktu-waktu kiyen sing akeh ngelamun Kang. Aja teman-teman dipikiri jar kula mah. Bukan sampean rusak badan nek Kang. Bleng Kula kesuwun ya wis ngingetaken ning isun dudu si kaya iku kaplek bahkan ning kebalikane kita ki seneng ning kinerjane sira kabeh ki ya walaupun kerjaan sing dibanding sira termasuk kinti nentang pemerintah ya karena sira bangsa begal bangsa garong sing tak impu ning isun ning kene iya
mau beli kerja kayang konon, beli begal, beli garong, kula mangane apa? Oh, Joni. Iya Kang. Cuma nang apa ning sedrone minggu iyan? Mungkin kedelenge sejen mungguhe sila. Yang Kang, apa sih matak dari beban pikiran sampean terbuka lawan kula lan pecah-pecah badegan. Sarang mimi ade paek kedik ayah ade paek kedik mamai ade pas sarang mimi tiara wong loyang kahormati Duduk harta benda sing lagi tak pikiri. Dudunya sing lagi tak gentuni. Jaring bahasane sirang rampok sing wis tak tumpuk ning kene. Benar. Cukup kanggo pitung turunan moal bakal kurang. Yang Kang, Cuma ana sing lagi tak pikiri ning isun Joni. Pak kudu Kang sing dipikiriku Kang. Pak, kayak Kakang Rogo Sakti ki pengen rabi konon. pengen rumah tangga. Oh ya pengen rumah tangga, terang-terangan. Bocah wadon sapa, ganti sapa, kok kita sing nglamar. Beli gelem tak sembelih tau tuae. John, masalah rumah tangga kita wis males, Oh iya done Pak. Bener. wis embong. Mong anak Dari siraman wareg lagi no. iya. Tadi kini sabar sadar konon. Syukur Kang. Kang. sarang mas bongong auli sarang tempel wetang jalani sarangnya kembar prangkongnya gede sarang bude ini bos cedek kang lebegal bunda lebegal yang kedik masalah pamijakan mimi aji cari nok cinse mama ji udin megadi Sing lagi tak pikiri tan lian. Apa nih Kang? Karena sedurunge kita kempul karo sira. Kita ke duwe sedulur kampleng. Yang kula gaweru Kang. Ning pribasane pedhot gulune gajah. Aja sampe pedhot wong mentuluran. Ki, hari sedulur mas dulure sampean. Tega ning larane ora tega ning patine. Bener Kang. Sedangkan pisah kaya ki selawe tahun ki wis keliwat. Oh, lawas temen sampean ku Kang. Ya, Paikan kelingan ya nah. Kelingan sedulure gitu. barengan wangurane sirah Joni Apa kuno? ning lawasi seminggu iyen nyipelik kaya katun bae ning matane isun. Dadi maksudnya sampean ki lagi mikiraken sedulur kaya dene nyipelik. Bocah kumangan beli nyandang ora. Jarekah sing arane sedulur tua lakane wong tua ya sedulur sing nanggung jawab. Pancen bener konon Kang. Mas Jupri menangkan wong amis dewe sing dijaluk sampun ngelamun sarang nop nenek sing lewat disi kedunge kedik nop bocah mami dene sekeding sarang majikan tua bapak rasa ibu carian sing ngendi Sing aran sedulur, sing aran kotak batin kelawan sedulur yang kuat. Bener. Sakian sampean lagi inget kelawan sedulur tua, ayah nyipelik. Ya kemungkinan nyipelik iki lagi nyandang larak ini Kang. Sing tekwatiri mrono kamplek sedangkan nyipelik unku wong randa sepocok.
Karuan dua anak siji ya. Iya. Prihatin tapi tinggal irit arane gak bocah lanang. Oh. Talung basa meratiakeun keuripane emboke. Bener Kang, apa maning bocah lanang zaman sekiin kadang-kadang kena kekurangan ekonomi bergaul kalau bocah lanang sejene arti bose bener pemuda zaman sekiin Kang. Mulane senajan kita keceluk garong ya. Iya. Bahwa rasa kita mangupai piwara nasihat ning ponakan ning anak babecik aja niru jejake wong tua. Bener Sa. Cukup wong tua sing ora karuan kauripane Joni. Iya, Bocah mangerti ya, kongkon sekolah ngerti ning pendidikan, kongkon ngerti ning baca tulis, dibelajari ngaji, kongkon ngerti ning agama, aja sampai kayak kita sing dadi wong tuane. Ya bener, ari wong tua tujuannya aku bagus. Bagena kita kayang kenen ning anake aja tidak mati nemu melu artinya kayak jejaknya bapane. Ya beli Kang bener. Oh, mengkonon kono kampleng sekutu ya. Lanjuni mulane kita meneng karo meneng seolah-olah acuh karo sira kabeh aja salah paham sira ke. Dudu kita sengit karo sira dudu. Syukur hari Dudu. kayaknya. Justru ning kebalikane kita seneng bergaul karo sira-sira kabeh ke. Ya lamun kaya konon kan sampean ingat ning sedulur ya wis tinggal diparani ditiliki ya syukur-syukur jadi bahasanya lagi waras Sehat, sehat Iya. sing diwatiri lagi nyandang larak dulu Kang. Mengkonon Oke Len, gula yen mengkonon kita harpan teka ning sindar laut ya. Nangoni adini sunyi pelik. iya Kang. Diatur kabeh balak korawa bangsa garong bangsa begal ya. Iya. Jawatir kan sing hati-hati Eh. gua nyusul Pelik kakang di. Oh, awas tiba juga nih. Aduh ya Bang. Joni Terima Kang. Eling-eling mangkane makan bebarengan ya Jon. Iya. Ijane lumakune kakang Ronggo Sakti Joni. rumingkang di bumi alam. Ayo Kang. Layung sore mapada gesung. Kan kakang Ronggo Sakti aja khawatir kan bocah-bocah padegan orang ada pangronggo lawan sampean kan. Rame-rame mas suarane kepirang singkat biar kesilir kena angin gono lap kelingan lakon ibadah badan lu sendiri sing ditembang ini ngaji sarang nok jinsone gading mama judi eman saya sarang mama santi ditengah Woi. wong becik pasti ketik Woi. Mas Jupri wong habis dewe sarang nok nenek segadi nok nenek sing dewar cuci kedung nok puja sampun ngelamun kembang putih ning galungan sing taliti langati lati mimitiara wong loyang kang hormati sareng mimi ade pae kadi Sobat, Tarjo, aja kesuwen yuk. Gincagi ke diri kakang komplek. aya ade pak mampu ade plek kedi